Bismillahirrahmanirrahim wa minha ibdalu ma kana min alfazihi ghariban aw muhiman khilafas shawab bi awdha wa aktsara minhu. Wa minha wa minan nafais. Wa minha lan setengah sange nafais, maksudnya nafaise kitab niki kitab Minhajul Gharibin. Ibdalu ma utahe ganti perkara. Kana kang ana apa ma min alfazihi saing pira-pira lafate kitab muharrar. Kitab asli atau kitab muharrar ana iku ghariban iku aneh. Au muhiman utawa lafat iku nyalai cipta. Khilafas shawabi muhiman ngekeki salah cipta, berpotensi membuat salah paham. Khilafas shawabi ing nyulayani kebenaran. Kalau lafat di muharrar itu gharib atau muhim itu tak genti bi audhuha kan barang sing luwih jelas wa akhsara lan luwih ringkes minhu tinimbang kitab asal. Oleh ku genti bi ibaratin lan perkara ibarat jaliyatin kang pertelo. Wa min halan iku setengah saking nafais bayanul qaulaini utawa nerangno kaul loro. Kaul loro maknane nusiba ila syafi'i napa? Nusiba ila syafi'i. Jadi kalau kaulen itu wae kaidahnya kitab niki kalau kaulen berarti nusiba ila syafi'i, nak wajhan ila ashabis syafi'i. Bayanul qaulaini utawa jelasno kaul loro wal wajhaini lan wajah loro wa tariqani lan tariq loro. Wan nas lan jelasno nas wa marot tibil khilaf lan jelasno maroti khilaf fi jamil halat ing sakabehane pira-pira keadaan. Mun titik. Fa haitsu aqulu mongko sekirane ngucap sapa ingsun fil azhari ing dalem istilah al azhar. Kaul sing luwih zahir awil masyhuri utawa masyhur. Fa minal qaulaini berarti khilaf kuwi sangka kaul loro. Awil aqwali utawa pira-pira kaul. Maksudnya kalau al azhar al masyhur berarti hanya internal mazhab Syafi'i belum sampai ashab ya, belum sampai apa? Ashab itu azhar masyhur fa minal qawli nabi akhlar. Maksudnya hanya terkait sama Imam Syafi'i. Fa in qawiya mongko lamun kuat apa al khilafu khilaf. Qultu mongko ngucap ingsun al azhar. Wa illa lamun ora qawiyal khilaf wa illam yaqwa al khilaf fal masyhur mongko tak istilahno masyhur. Kabeh sepakat adaban mal Imam Syafi'i. Jadi pendapat Imam Syafi'i ketika dhaif itu tidak diistilahkan dhaif tapi masyhur. Jadi cara Jawa itu misalnya ono ada pendapat top yang potensi dhaif itu ya terkenalnya ngendikan ngono. Ya, jadi kalau bahasa dhaif untuk Imam Syafi'i diistilahkan apa? Masyhur. Masyhur terkenalnya ngono. Jadi, resiko terkenal itu artinya rawinya kan banyak. Di mana-mana orang awam itu keliru. Ru'aan nas, di mana-mana orang awam itu murahan. Sehingga kalau barang terkenal memang potensinya itu masalah. Makanya kalau masalah karena Imam Syafi'i diriset dengan dhaif tidak sopan diredaksikan apa? Jadi, makanya fa in qawiyal khilaf qultu al-azhar ya. Kalau khilaf itu babak itu maksudnya khilaf itu kalau imbang tak redaksikan azhar, kalau tidak imbang tak redaksikan masyhur. Maksudnya masyhur nanti yang tereliminir, yang tersingkirkan itu yang apa? Masyhur. Wa haitsu aqulu sekirane ngucap ingsun al asoh awis sahih fa minal wajh mongko saking wajah loro. Kalau ada istilah asoh sahih berarti khilafnya baina ashabi Syafi'i, tidak tentang Syafi'i tapi ashabus Syafi'i awil auju atau pira-pira wajah. Fa in qawiya mongko lamun kuat apa al khilafu khilaf qultu mongko ngucap ingsun al asoh. Jadi kalau khilaf itu imbang tak redaksikan asoh. Wa illa wa illam yaqwal khilaf fa sahih mongko tak istilahno sahih. Mergo napa istilah iklaman di muqabili utawa bi fasadi muqabili. Mboten trimo dhaif tapi fasad. Jadi itu resiko. Makanya santri Jawa itu kadang salah paham. Asoh itu maknane luwih sahih. Sahih itu maknane sahih bener. Sajane keren bener. Kalau baleni malih. Makanya Quran itu tidak pernah pakai sifat pada dirinya berlebihan. Misalnya kitab paling unjul. Jadi liyane ya unjul cuma gak paling. Tapi ning barang hak wong istilahno Quran itu barang sing bener. Barang bener itu sing nentang berarti batil, napa? Batil. Ulang lagi ya. Sesuatu yang benar berarti yang menentang itu batil. Maka kata benar itu absolut karena penentangnya batil. Tapi kalau dikatakan lebih benar, penentangnya masih keren, agak benar. Paham ya? Ya sama, kaul ya gitu. Kaul ini kaul asoh atau wajah asoh, lebih soheh. Berarti penentangnya mendekati soheh. Makanya khilaf dianggap kuat karena antara lebih soheh dan mendekati soheh. Tapi kalau kaul ini tanpa pembanding disebut Pendapat sahih, pendapat ini benar, berarti mukabilnya fasid. Makanya kalau khilaf tidak kuat diredaksikan sahih, maknanya penentangnya fasid. Paham ya? Jadi kayak ngene lho, misalnya ana wong welik banget jejer cah ganteng, iki cah ganteng, berarti iki elek. Dan dekasane iki luwih ganteng, niki ya rontok ganteng. Makanya dibedakan fa in qawiyal khilaf qultu al aso, berarti kaul pembandingnya agak sahih. Wa illa fas sahih, kalau lam yakwal khilaf berarti yang benar kita katakan sahih, yang lain fasid. Maka sebenarnya kaul asoh dan sahih keren mana? Keren sahih. Karena penentang sahih kaul fasid. Penentang asoh masih agak sahih. Tapi kadang di Jawa itu salah paham, nyongkone asoh itu luwih keren. Makanya kayak kue misalnya diredaksana, kue itu alim, ajane luwih keren timbang luwih alim. Maksudnya alim timbang wong bedui, timbang wong sama. Mergo luwih iku butuh perbandingan apa? Butuh perbandingan. Nah, tapi kalau alim itu liyane ra alim. Ya jadi ini istilah-istilah sing era orisinil. Ya eling-elingin apa? Fa in qawiyal khilafu qultu al asah wa illa fasahun titik. Wa haitsu aqulu lan nalikane ngucap apa ingsun al madhab. Mesti al madhab. Ya maksudnya aku itu yang ben mengge ono redaksi pendapat gini-gini alal madhab, misalnya apa? Alal madhab. Faminat thariqa ini mongko iku sangka tarik loro awit turu ki boro-boro dalan. Wa haitsu aqulu sekirane ngucap ingsun, maksudnya ning kitab iki annas. Misalnya ada pendapat ini alan nasi, bahwa mengkote nas itu mriki maknane nasus Syafi'i iku teks asline Imam Syafi'i. Maknane ora iso dinego mergo teks asline Imam Syafi'i rahimahullah. Pun titik. Wa yakunu lan ana iku hunaka ing dalem kono-kono panggonan apa wajun apa wajah dhaifun kang apes. Au qaulun utawa pengucapan mukharajun kang den simpulno. Au qaulun utawa pendapat mukharajun kang disimpulno. Jadi mukharraj itu benten mbek kharaja. Pancen bahasa Arab ku aneh. Bahasa Arab niku nak muni misale syarate sae salat iku kudu muslim. Wa kharaja fil muslim al kafir. Jadi kalau kharaja itu malah mengeluarkan apa? Mengeluarkan yang menjadi beda itu kharaja. Mengeluarkan yang menjadi beda itu kharaja. Tapi kalau kharaja itu produk turunan min aslin ila far'in. Ya jadi bahasa Arab itu unik. Saya ulang lagi. Kalau kharaja pakai tasdid, kharaja pakai tasdid itu keluaran produksi. Jadi dari aslin, ya dari aslin kemudian ada turunannya. Itu jenenge kharaja. Kharaja apa? Berarti kan turunan ini masih nginduk. Itu jenenge qaulun mukharrajun apa? Qaulun mukharrajun. Tapi kalau kharaja memang keluar karena tidak sejenis, apa? Ya, saya ulang lagi ya, itu bahasa Arab. Jadi bahasa Arab itu ya di semua bahasa Arab seperti itu. Makanya susahnya bahasa Arab di situ. Jadi apa ya? Ya sudah seperti itu memang bahasa Arab. Makanya syaratnya orang alim itu harus malian bil Arabiyah. Dia kaya sekali tentang apa? Bahasa Arab. Karena kadang lazim sama mutaaddi itu maknanya beda jauh. Bukan sekedar beda, kadang beda jauh. Misalnya bahwa itu lacut, nah yang bagi sayujo, parah. Bahwa itu lacut kok yang bagi sayujo. Jadi marido itu loro misalnya. Nak tamaro itu imbok loro. Alima itu ngerti. Nah ta'alama itu maksa ngerti. Jadi wajan tafa'ala itu takalluf. Jadi ta'alama itu maksa ngerti. Jadi Jawa maknanya belajar wong maksa ngerti. Nah alima ngerti tenan, tapi nak ta'alama maksa ngerti. Jadi misalnya saju'a itu kendel, nak tasaja'a maksa kendel. Jadi Jawa maknanya apa? Ta'alama itu belajar, apa? Belajar. Kalau baleni malih. Nah kaulun mukharrajun itu akan dikenali oleh orang-orang yang lama sekali belajar mansus. Saya ulang lagi, yang lama sekali belajar mansus. Dalam konteks madzhab tentu lama sekali belajar nasus Syafi'i. Belajar nasus Syafi'i. Misalnya begini, ini rumah tenan. Sing darani turab itu apa? Ya turab itu dari Imam Syafi'i yang bab tayamum itu ya, pokoknya sing lahu hubar. Ana bleduke jenenge apa turab. Sing ora ana bleduke jenenge atin, itu lemah. Nah kemudian turab itu di mana? Ya turab itu ada di atas fawqal ardi. Ya saya ulang lagi, turab itu ada di fawqal ardi. Nah ketika Imam Syafi'i bilang turab itu ma fawqal ardi, saya ulang lagi, turab itu ma fawqal ardi. Maka potensinya qaulun mukharrajun adalah lebih umum ketimbang turab sing lahu hubar, karena ma fawqal ardi a'ammu min ayakuna turaban lahu hubar aw lam yakun lahu hubar. Nah itu masalah dalam mazhab. Makanya cara Abu Hanifah itu mirip. Makanya kayak Yusuf Qaradawi ini bab zakat itu mirip cara berpikir Abu Hanifah. Abu Hanifah itu misalnya kowe tayamum bil jidar yo sah, bil ahjar yo sah, bil asjar yo sah. Kalau tayamum mau nyekel wit ngeten bisa. Karena pikirannya Abu Hanifah fatayamamu sayyidan thayyiban maknane turab itu ma faqal ardi. No, ma faqal ardi. Wah kaya Yusuf Qaradawi. Jadi zaman Imam Syafi'i rungokno tasaddaqa Rasulullah so'an min tamrin aw so'an min akitin. Kata tamr mbek Imam Syafi'i digenti kutil balad. Paham ya? Karena tamr binisbat di ahli Makkah itu kutil balad. Kutil balad Imam Syafi'i menentukan yang wajib zakat itu kutil balad. Misalnya Indonesia ya beras. Nah celakanya Yusuf Qaradawi maknani kutil balad itu mafaqal ardi utawa matum bidul ardi. Jadi cengkeh mlebu kakao, mlebu melon. Makanya ini kan masalah. Nah dalam teori usul fikih itu begini, kalau lafadz am itu harus ditakyid atau lafadz mutlak itu ditakyid, kalau lafadz am ditakhsis. Berarti kalau pakai teori itu wa mimma akhrajna lakum minal ard apa? Anfiqu min thayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum minal ard. Nama itu ya apa saja yang keluar dari bumi itu harus dizakati. Apa saja ini umum. Karena Rasulullah itu nyatanya hanya mewajibkan zakat pada tamer, ya sudah tamer saja. Ya, binisbat li ahli Makkah, no? Kemudian tamer oleh Imam Syafi'i dimaknani kutil balad. Maka umumnya ayat ma akhrajna lakum minal ard dari umum ma ditaksis kutil balad. Yusuf Qaradawi itu pengagum Abu Hanifah meskipun dia ini dibalik. Justru umum itu normalnya bagian ala umumi. Kalau Nabi mencontohkan satu dua hal itu nyontohkan fardun min afrodi, bukan menjadi mukhassis. Saya ulang lagi ya. Tapi uniknya Imam Syafi'i begini di usul fikihnya Syafi'i kayak Lubil Usul juga ada perdebatan. Saya ulang lagi, ini perdebatan dalam usul fikih. Apakah nyebut khusus ba'dal umum itu nyebut fardun min afrodi? Apa mukhassis ning gone umum? Oke milih ndi? Apa padha ora paham? Kula yakin ngaji usul fikih mesti ora paham. Mergo ya sembulet. Kok kadang sing maca lae ora pati paham. Untung dhek guru tugas sing maca wae tapi asline ora pati paham. Artinya memang itu harus ilmu yang dikaji betul ya. Kula baleni malih. Dzikru fardin min afrodil am iku yakunu mukhassisan apa yakunu dzalika dzikru iku berarti dzikrul fardi min afrodil am. Kemilan. Itu kan padha mungkin. Ya angan-angan yo jenenge iki engko ngaji mukadimah. Wis pasanan putu wasdina alim, alim paham ya alim, ora paham ya ora alim ora. Wong alim mlebu swarga. Sebenarnya wong alim getun kabeh, tak jamin. Pengumuman pertama, he wong alim mlebu swarga. Bareng gelombang kedua dan para penggemar. Jadi rugi dadi wong alim ku padha wae, jebule apa? Padha wae. Iya, padha wae. Padha wae iku Syekh Abdul Qadir dadi ketua wali iku tirakate entek ngamek, diumumno. Syekh Abdul Qadir silakan masuk surga. Sampai kelas ngamale akeh tirakate akeh. Bareng pengumuman kedua dan para penggemarnya. Akhirnya ya serasa alim, yang penting jadi penggemarnya wong alim. Kalau jadi wong alim kadang ya rugi. Karena ini bisa ini gelombang kedua. Tapi dianggap niati khidmah Islam wis rugi ra rugi, seger no. Tak baleni malih. Ini ilmu yang jelimet sekali. Apakah dzikrul fardi min afrodil am itu takhsisun li dzalikal am utawa ya mau dzikrul fardin min afrodil am. Nah, cara mazhab Imam Syafi'i ya mungkin dua-duanya. Nah, cara Abu Hanifah milih satu, yaitu dzikrul fardin min afrodil am. Misalnya contohnya ini, misalnya contoh gampang. Misalnya saya punya uang atau mayoran. Umumnya kiai bukan lomo. Ya, karena umumnya kiai lomo, misalnya aku terus ngomongin neng Ali, berkati nggak ada badrun. Berarti kata badrun ini nas badrun apa? Karena saya ingat badrun tak sebut badrun. Apa badrun mewakili kata santri? Itu kan sama-sama mungkin. Ketika nyatane dipangan munakan ya ikhlas, dipangan Aab ya ikhlas. Karena saya nyebut Badrun itu spontan saja, Pak. Spontan. Nah, berarti zikru Badrun itu nas kudu Badrun apa zikru fardin min afrodi santri, kemudian sing al-madhkur yang diingat itu Badrun. Maka dalam ilmu usul fikih, Nabi nyebut nama itu tidak qayyid, nyebut adat ya tidak qayyid, bahkan nyebut sifat pun tidak qayyid. Karena potensi nyebut itu ya gampangnya yang diingat. Saya berkali-kali nyontohkan, misalnya Mbah Mun ada tamu terus Ai bilang, "Lam salam, Rene, tamuku hormat." Kemudian Muna dengar tidak ke situ itu kan angkuh. Karena kalau salam nggak ada, Mbah Mun itu butuhnya ada orang yang hormat tamu. Meskipun yang disebut salam, karena yang kulino atau candalem. Sekarang nyebut salam itu kan nyebut fardu min afrodiman sing bisa korot bebas, sing bisa memuliakan tamu. Apa nas? Itu pasti butuh korena. Saya kemarin mencontohkan, kalau itu umum ya umum. Jadi lafadz nas justru tetap umum meskipun disebut. Karena semangatnya adalah sing iso nyugoi tamu. Apalagi pas itu salam misalnya enggak ada. Tapi ada lafadz-lafadz yang nas itu menjadi mansus. Misalnya masalah kawin kemarin tanda. Karuan kartiah ditokno salam. Bareng wayahe akad, "Cung salam cepet." Terus munah sing rono. Mergo kartiah ditokno salam. Salam ku santri. Nak ngono ora kudu salam, aku maju. Ini cara korena kan ndak mungkin. Karena nikah itu pasti khusus. Tapi kebalikannya itu pasti santri goblok. Tadi saya kan berkali-kali misalnya ngundang, "Cung celokno mahbub." Ternyata Badrun dengar enggak ke situ karena mahbub baru itu kan angkuh sekali. Karena menjadikan yang diperintah sama sekali tidak ada. Sehingga zaman dulu Nabi ya biasa nyelok Abu Dzar yang datang Abu Hurairah, nyelok Abu Hurairah yang datang. Sehingga ketika hadis itu khusus tidak ada pengaruhnya. Coba wiridan yang kita baca sekarang itu kan semua riwayat itu ya Aba Dzarrin inni uhibbuka, apa? Sebagai riwayat ya Mu'adz inni uhibbuka atau siapa saja pokoknya disebut. Fala tada'anna dubura kulli sholatin, sebagai riwayat faqul dubura kulli sholatin Allahumma a'inni ala dzikri. Itu 11 Nabi nyebut ya Aba Dzarrin, ya Mu'adz, jelas disebut nama. Apa kemudian wiridan itu untuk dua beliau tok itu kan tidak ada. Laqo ilabi. Karena nyebut Nabi ya, karena yang di depan Abu Dzar ya Nabi bilang ya Aba Dzarrin, karena yang di depan beliau ya Mu'adz ya bilang. Lauka namaka nahuma ghairuhuma ya laqala hakadha. Tetap sama. Tapi kalau dinikahkan nggak mungkin. Pikirannya Kartia itu untuk salam, untuk cah unik, ini pengagum wajah unik misalnya. Kan? Nah, bayangkan makanya perdebatan usul fikih itu ya ada salahnya. Sebagai ilmu itu ada salahnya. Tapi salah ketika kaidah saja. Ketika tafasilul umur itu tidak salah. Salah ngene lho namun. Ilmu itu nak umum kan mesti ono salah. Misalnya gini, nak ono mutlak di taksis. Ya, nak ono mutlak di tabyid, misalnya nak ono am di taksis. Ilmu itu blambyar. Ono salah. Ono salahnya tadi. Iya kalau masalahnya itu am dan taksis atau mutlak dan taksis, jangan-jangan nyebut yang khusus itu dzikru fardin min afrodihi. Sehingga aku mendingin ngecung berkat iki kayak no Badrun. Kan bukan berarti yang lain haram makan. Karena wis ada kiai iku lho mau dipangan sapa wae ri. Nah soalnya makanya masyhur ning usul fikih Nabi nyebut sifat ya ndak koyo nyebut adat ya ndak koyo. Sehingga di ilmu lubil usul itu ada keterangan Nabi menyebut sesuatu itu satu karena menjadi catatan hukum. Tapi uniknya ulama bilang kemungkinan itu kecil. Orang lagi kemungkinan itu kecil. Kedua menyebut itu lihadisati soal karena ada pertanyaan tentang itu. Kemudian pertanyaan itu diulang oleh Nabi. Tapi la liqas dinafyi ghairihi, bukan niat menafikan yang lain. Itu termasuk usul masyhur itu. Oleh lubil usul dicontohkan misalnya Nabi gini, Muna takok Nabi ya Rasulullah hal fil ghanami zakatun, apa kambing itu wajib zakat. Terus Nabi mengulang lil ghanami zakatun, kambing itu wajib zakat. Kan nggak bisa kamu mafhum wa alal bakor la tajibus zakat wala apa ibil la tajibus. Itu kan ulama geblek. Meskipun Nabi ngendikan lil ghanami zakat, nggak iso terus. Waqat soroha Rasulullah bi anal ghanam tajib ali zakat la ghairihi, yo sarap ulama sarap. Kudu diobatno yo napa. Nabi ngendikan ghanam itu karena mengulang. Pertanyaannya memang halil ghanami zakatun ya Rasulullah. Nabi mengulang lil ghanami zakat. Nek waktu balik. Gus, nak muna mondok kene jenengan wajib sergep. Yo muna wajib sergep. Terus liyane huri aku ora wajib. Sarap mergo ora disebut. Itu kan sarap kok. Oh yo ora goblok meneh sarap napa. Artinya gini, ada bukti penyebutan khusus itu tidak ada pengaruhnya, tetap Hukum tuh ala amihi, hukum tetap am. Paham ya? Nah sekarang problemnya gitu. Ketika Nabi nyebut tamar, wajib zakat tamar. Imam Syafi'i sudah mengumumkan kata tamar, tapi umum sing semi khusus karena hanya qut. Era Yusuf Qaradawi kata tamar kata qut diumumno, pokoke kullu ma tumbituhul ard. Dan dia fatwa masif itu sampai mewajibkan zakat kakao, cengkeh, melon dan sebagainya. Karena cara pikiran ini wa mimma akhrajna lakum minal ard ya apa saja. Tapi Imam Syafi'i dalam kitab betul lafadznya umum, tapi kita tidak pernah dengar Nabi zakati khadrawat, zakati fawakih. Berarti ini am sing makhsus. Itu cara pikiran Imam Syafi'i. Karena kita tidak pernah dengar. Andai kan betul ma akhrajna lakum minal ard adalah umum, kita dengar dong zakatnya khadrawat, fawakih zaman Nabi. Tapi nyatanya kita tidak dengar. Nah, itu kira-kira gitu. Jadi kalau ada potensi am, kok ada khusus itu apa khusus ini memang mentaksis am itu? Atau sebetulnya nyebut khusus itu nyebut fardun min afradil kalam. Ya, itu masalah. Ya sudah biasa saja. Sama rata kok carane roh piye? Ya alim kok ora repot. Yang jelas itu iso dideteksi ya. Ya kayak tadi. Ketika yai menghendaki cung omah kok rusuh kabeh, salam. Tentu maksudnya itu siapa saja yang ngresiki dalem. Misalnya candalem 15 ya tentu di antara cah 15 itu. Tentu mengamankan itu bertahap namun jangan langsung cah santri liya karena pasti tidak ngerti dalam. Ya tadi misalnya candalem 15 dari kata salam menjadi 14 ini nominasi sah karena duwe kemampuan nyapu dalam, paham gitu. Ketika 15 benar-benar nggak ada santri siapa saja karena bisa mengganti fungsi nyapu tadi. Tapi tentu yang terdekat yang sejenis dulu. Makanya menurut saya Imam Syafi'i itu pinter. Sudah kalau yang dekat dengan tamu ya kod dulu, jangan langsung matum bitul arad, paham ya? Ya seorang lagi potensinya ya cadaleme Mbah Mun itu 10 misalnya. Ya nyebut. Cung salam kan nyapu. Tentu misalnya salam nggak ada yang paling potensi masuk kan 9 ini karena punya kemampuan nyapu. Paham ya? Dan lebih dekat lah memahami yang dikersakno ya itu lebih. Tentu ini gak mesti gampang masuk. Tapi ketika 10 ini benar-benar nggak ada, kemudian ada santri mutatawi yang nggak candalem nyapu, kira-kira diapresiasi nggak sama? Tentu diapresiasi. Karena ya tadi fungsinya atau sekedar nyapu. Makanya ketika tamer itu diartikan kot itu lebih dekat. Salam kon nyapu. Berarti yang paling dekat adalah tukang sapu dan paling dekat adalah candalem dulu yang masuk. Jangan orang lain. Kenapa? Jangan orang lain. Makanya Imam Syafi'i makna di tamer itu kutu dalikal balad atau kutu balad. Setelah itu lebih umum lagi era Qaradawi misalnya apa saja. Apa saja berarti tadi. Nah, ketika nah terus misalnya Yusuf Qaradawi atau Abu Hanifah lah yang keren itu Abu Hanifah karena Yusuf Qaradawi pun nginduk ke Abu Hanifah. Ketika Abu Hanifah ditanya Imam Syafi'i misalnya debat, ya Abu Hanifah, kenapa kamu wajibkan matum bidul ardu semua padahal Nabi hanya nyebut tamer? Nabi nyebut tamer nyebut fardun min afrodil al. Ora kok jadi mukhassis lidzalikal al. Itu cara berpikirnya siapa? Abu Hanifah, paham ya? Paham ya? Jadi aku ngekei berkat muna itu bukti aku peduli ning santri. Ora kok taksisu muna sehingga dimakan siapa saja sah. Paham ya? Tapi ya bener-bener ada fardun itu yang taksis. Kayak tadi kasus nikah itu pasti taksis. Cung, salam konang rene iki suwayahe nikah. Utawa ngene, cung ana bapake salam, salam celuk terus ki ngartekno. Salam ku santri liyane sapa ya oleh kan bapake. Wong bapake kok pokoke rai liya kan. Ya itu kan tapi sama-sama mungkin. Ya, makanya kemungkinan nyebut apa? Fardun wae ya, fardun min afrodil am atau mukhassis lidzalikal am itu potensi. Paham ya? Ya yang benar mana ya delok-delok. Misalnya seperti ini pasti benar. Misalnya kamu kalau naik Innova pasti donga subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin. Padahal ning Quran jelas wal khaila wal jiwala wal hamira litarkabuha wa zinah. Terus pokoke terus cerita tahu ala zuhuri summa tadhkuru ni'mata rabbikum idza stawaitum alaihi wa taqulu subhanalladzi sakhkhara lana. Pasti kita sepakat. Al-mazkur adalah khail sebagai marku. Al-mazkur adalah kuda. Tapi ketika awal nyebut kuda itu maknanya kuda apa? Mutlakul marku. Tentu maknanya mutlakul marku. Sehingga kita naik Innova ya baca itu, naik pesawat ya baca itu, naik kapal ya baca itu. Kamu tidak bisa mentang-mentang. Oh Allah nyebut nak naik kuda itu maca subhanallah. Berhubung Innova juga kuda, ya rasa dongo itu. Ya sarap, kenapa? Sarap. Itu kan ada bukti bahwa nas itu la yufidu taksis. Jelas Allah nyebut khail, biwal. Apakah naik pesawat tidak baca doa itu? Tentu kita baca. Karena Allah nyebut khair dan zikru fardin min afrodil markub la taksis lidzalikal markub. Paham ya? Nah itu bayangkan kalau di Quran itu seperti itu. Sono wong ijtihad mau modal terjemah kan innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kata tadi. Jadi ketika Allah nyebut cung ben anu Pak Jaran, iku maca donga subhanalladzi sakhkhara lana. Kita yang cerdas pandai maknani cung kaya nak numpak tumpakan cek jaran dan selain jaran. Karena itu ekspresi syukur ya kamu baca. Paham ya? Ya tapi nak misalnya kalimatnya jaran ndak dalam konteks syukur markum, misalnya kalimatnya ngene. Cung aku iku butuh balapan. Tukokno jaran. Terus maknane ngene. Jaran iku kewan. Terus mbok tukokno pitik. Wah ya sarap ame tuku balapan kok pitik. Mergo jameke padha-padha kewan. Iku ya sarap iku. Dadi itu kan iku iso diukur. Mana fardun yang mukhassis, mana fardun sing min afrodi dalikal. Tapi tak wali dadi wong alim paham. Ngaji wis ngono, ora usah. Mulane ilmu usul fikih iku ilmu paling ra menarik. Kula riyen mulang teng sarang wis kabeh tak biji 65. Mergo ya padha ra paham. Kula riyen ngaji usul fikih teng MGS iku gak tau dibiji 6 ambek Mbak Muti. Mergo ya ngono. Kabeh biji-biji papat ta ora tau dibiji. Karena kula niku. Kula paham banget usul fikih. Baru sing pinter musane, ya malah mari bingung. Dari piye ini. Mas kita meni mari bingung. Karena tadi ya memang potensi itu ada semua. Nah, makanya apa usul fikih itu memang sebaiknya enggak dipelajari. Orang liberal sampai liberal itu sangune usul fikih. Saya kira usul fikih ya goblok ora karuan. Makanya ini kan ben ada wong liberal, ben ada wong pinter. Ya sudah gimana ya sudah takdirnya ilmu memang gitu. Yang paling saya kenang dawuh Mbah Mun itu satu dalam hal ilmu. Fa innal ilma idza ulifa qara'ahul fajir was sholih. Kulo sik eling betul. Karena ilmu sekali dikarang maka dibaca orang fajir dan orang sholeh. Coba ilmu usul fikih jadi liar. Orang-orang liberal pakai usul fikih jadi liar. Ya akhirnya baik sama saya. Coba misalnya saya baca gini namanya. Wa qulu linnasi husna wa ahsinu atau apa saja. Berbuatlah baik sama manusia. Orang-orang Islam yang soleh tentu wah, gak enak apa wong kafir harbi, itu kafir harbi. Sehingga lafadz nas ini maksus apa? Maksus. Gak boleh dong baik sama kafir harbi. Berarti i'anah alal kufar, ada kafirin apa? Harbi. Karena orang liberal enggak nyebut kata mukmin lil ghalib karena mukmin manusia, kafir juga manusia. Wah, itu kan jadi liar kalau sudah sampai isu gitu kan. Liar. Sama. Pikirannya santri wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, alamin yang mana? Pikiran liberal ya alamin apa saja. Makanya di tengah zamane kena wong ra saleh rusak kabeh, kena wong ra saleh rusak kabeh. Kena saleh bahlul cara Mbah Mun, saleh temenan niku. Bahlul ya repot. Coba kena mana nih jajal. Alamin itu siapa? Santri sing saleh milih, wah alamin itu khusus, ono ali. Alim mukhasis. Nah itu bayangkan di semua Quran seperti itu. Malah kalau seneng ilmu usul fikih ra laris ning pondok kula seneng. Ya ini mulang ya males, santri ya males, tapi tetap muqarrar, tetap sebagai pelajaran giling-gilingan ilmu iki penting. Tapi ra perlu nggo kenaikan apa kelas. Kalau itu sering kan buji ambek guru-guru. Buji pinten? Piro Gus apik? 4 KB apa 6 KB? Terus keterusan nganti kalau sakniki biji nek ra 6 6 KB, 4 4 KB sing iso ya kerpek. Wis padha ra isane. Lho kok nek iso dhewe nah dienggo alat memahami Quran ra perlu nggo alat tes. Nek pancen nanti alim ya ben dienggo pinter-pinteran dhewe. Ya makanya kayak sekarang lagi misalnya. Ketika seseorang itu makan satu kacang menjadi batal itu karena apa? Karena makan apa karena idkhalus syai' fil jawf kayak seperti itu. Ya ketika saya makan satu kacang ini, saya batal puasa itu karena makan yusamma dzalika aklan atau karena idkhalus syai' lima yusamma jaufan. Nah, orang fikih itu pancen bulet. Darane mergo idkhalus syai' lima yusamma jaufan. Wah, akhirnya ulama sing ekstrim ngoroki kuping ya batal, mergo nglebokno barang ning jero. Nglebokno ngene ya batal gara-gara kan ya repot. Tapi pikirane wah mosok ta ora mangan kok batal. Cara kula iki ning ati kula fi kalbi saya mosok ngono ae kok. Ngono ae kok. Terus untungnya apa? Maksudnya kan rugi. Ya makanya pertanyaannya, saya ulang lagi, ketika seseorang masuk no kacang ning mulut, terus dikunyah, terus ditelan, batalnya itu karena makan. Apa itu halusnya? Ayo jawab. Kalau karena makan, ya berarti gini itu gak kategori batal. Makan itu. Paham ya? Tapi tak warai pinter kok bapakku. Lah kalau batal itu karena makan, berarti gini itu ndak makan, ngurek-ngurek kuping. Tapi kalau itu berarti kan idkhalus syai' lima yusamma jaufan. Ya berarti gini itu batal. Karena idkhalus syai' fi jauh. Nggih. Kemilan. Nah, fikih matang itu sudah milih kaul mana sudah milih. Sebetulnya di usul fikihnya masih diperdebatkan. Ya sudah seperti itu wilayah miliknya. Nah, cara mazhab Hanafi ke wudu ning kene kok ana lum'ah sak dilemok ra rata, cara Abu Hanifah ya sah. Engko cara Hanifah ya ngono iku jenenge darani baso rai, ya sing ngrungokne ngene ya baso rai. Kurang sithik ya tetep ngono jenenge baso. Imam Syafi'i detail diukur min mana biti sa'i rosi wa min somahi udunai wa min multaqal dakon. Duwet. Karena sing jenenge rai ku iki. Lah nek ninggal salah sitok la yusama ghusal wajib mergo ana sing matruk, ada yang diting. Tapi cara Abu Hanifah, misalnya kita gebyur raimu ora rata lah daran gebyur rai ta ora? Ya gebyur rai. Ya wis ngono kuwi. Itu pakai teori masoduk, mayas duku alaihi ismu kada. Sing kecelok ngene ya wis. Ya sudah. Makanya usul fikih ana teori mayas duku kada, masoduku alaihi kada. Itu mazhab Abu Hanifah. Itu kan ya gak ada selesai. Nah kok nyembelih pitik misalnya. Umumnya wong nyembelih iku apa? Nak kok kene jenenge apa lam cara Jawa? Gak nak kok kene kok apa? Enggak nyembelih pitik kok jidok. Utawa konakher ya. Bahasa Arabe mriki kan ono, mriki nakher. Makanya ulama berdebat. Misalnya wong nyembelih pitik kok jidok, halal apa enggak? Nah, mergo definisine apa sing darani nyembelih iku piye? Kowe milih apa? Gak iso. Selama ini kan gue baik-baik saja, mergo ora tau mikir mau. Enggak darani nyembelih. Sing darani nyembelih. Mosok kabeh arif sing darane nyembelih iku memotong leher hewan. Dari mana? Jadi iki bayang padha ngalim ya, Abu Hanifah ketemu sama. Lah ora ngalim kan pokoke seneng mangan apa pitik. Enggak sedarane nyembelih. Sing darane nyembelih. Motong leher. Terus misalnya pertanyaan dari mana? Ki milih. Dari depan, dari nakher. Pertanyaannya, dari nakher itu etika apa syarat sah? Kan panjang. Mulane beja-bejane wong zaman akhir wis ora tau ijtihad terus maca kitab. Jadi mudin tok opah udah. Nah, pertanyaannya sedarane nyembelih piye? Enggak jawab, sedarane nyembelih. Makanya jadi perdebatan. Terus ana ulama guri-guri mulai dakek nak nyembelih iku mateni kewan sing duwe nyawa dengan cara yang syar'i. Akhirnya kan gak jelas. Mergo nak sing mbok arani nyembelih iku motong leher, resikonya adalah nak ana jaran lari atau apa sapi lari. Baik sapi hutan maupun sapi biasa tapi sudah nada, sudah liar. Itu misalnya terus dipanah utawa wong nombak, kemudian dia lumpuh dan kebetulan belum disembelih mati, halal tak? Halal kan? Halal. Iya, buruan liar, termasuk liar yang dari insiah sekalipun yang pernah insiah kemudian liar. Ya misalnya wedhus lah contohnya, wedhus liar. Apa dicekel kangelan terus dipanah, terus mati. Halal enggak? Halal. Itu lewat gulun enggak? Jadi ada sekian contoh yang maknanya nyembelih itu tidak seperti itu. Okay. Terus lagi yang hidup. Nah, kata hidup misalnya, kalau nanti teng naruhan kulon, kulon itu ono pitik juago ketepri destek. Wong itu dalar rada santai. Gusti halal ta ora? Biasanya kan harus kejet-kejet jadi sebelah. Kejet-kejet di sebelah. Pas kula liwat no. Gusti halal ta? Kanggo kowe halal, tapi aja ganggu aku. Mergo aku wis wong iku iman, mergo pitike gedhi. Cara pitike cilik kan kejet-kejet lah ora di sebelah, mergo ora iman apa? Mboten iman. Saiki sing mari ndekne yakin halal mergo gedhi ta mergo kejet-kejet? Gedhi. Enggak jawab. Mergo gedhi. Mergo cilik iku gak urusan. Nah, cara pikirannya mazhab Syafi'i termasuk yang didukungi Anatut Thalib. Syaratnya hewan yang sebelum disembelih itu hidup hayatan mustaqirrah, hidup yang keceluk hidup. Sehingga hayatan muttaribah atau hayat sing ghairu mustaqirrah. Yang andai kan dibiarkan pun pasti mati. Kayak wong kayak pitik kepelindes terus. Nah, terus kepelindes ndase. Kan meskipun kepelindes kan langsung mati. Karena untuk mati ya kan konfirmasi Mbak Israel barang itu kan enggak cepet. Kan ra iso bebek kepelindes langsung tok mati kan enggak bisa. Tetap ono masa-masa kejet. Lah ini andai kan enggak disembelih pun kan mati. Nah, yang sejenis ini banyak ulama mengatakan tetap haram disembelih karena fi hukmil maut. Dihukumi karena dia punya kehidupan yang sudah ghairu mustaqirrah, pasti mati. Pasti mati. Sono ulama sing tengah-tengah. Nak kira-kira urip nganti 5 menit, cara mripat ijek delok, cara utek ijek iso mikir. Iku halal, mergo ijek urip. Ya takoki maksudnya pitike takoki. Nah. Kemudian ada ulama model Hanafi gak ngono, pokoke agar kejet-kejet iku jenenge jek urip. Ya sudah halal. Wong pokoke ngono iku jenenge urip. Cek mustaqirah, cek ora mustaqirah ngono iku jenenge urip. Mergo diarani urip iku ora nyawane jek ning kono urung pindah. Kejet-kejet lah. Urip. Anak urip ya oleh disembelih. Ya sudah, berhubung pitike gedhe anut tadab iku wae. Lah pitike cilik madzhab Syafi'i. Makanya masyhur apa cara berpikir Hanafi itu gitu, pakai mayas tuku alikas. Nah dalam banyak hal Imam Syafi'i ya berpikir gitu, karena BB Imam Syafi'i itu murid Abu Hanifah. Jadi kita tahu Imam Syafi'i itu ngaji usul fikih Mbak Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Dia itu muridnya bisa Hanifah. Misalnya masalah siktun, bayi keluaran lagi lahir dan tidak pernah hidup sama sekali. Imam Syafi'i pun berpendapat nggak usah disolat. Apa? Karena sing diarani solat itu solat alal mayyit, napa? Solat alal mayyit. Diarani mati itu ono takut dumul hayat, apa? Takut dumul. Jadi diarani mati itu berarti tahu urip. Sementara siktun bayi keluaran sing lahir langsung mati berarti ra tahu urip. Berarti ra perlu disolati karena sing keceluk solat alal mayyit ya solatuman sing takut damahu hayatun. Pernah. Paham? Makanya pertanyaannya, ketika bayi lahir disolati itu karena dia hidup apa karena dia Bani Adam? Itu fikihnya ekstrim. Makanya kalau yang pakai karena dia Bani Adam berarti definisinya asal ala surati adamiyin ya disolati meskipun wulida maitan. Debat lagi kan? Saiki solat alal mayit itu mergo dekne Bani Adam apa dekne tau urip? Mulai ruang gak. Fikih kan fikih mateng wis sak garis karena fikih gak fikih usul fikih. Fikih mateng. Ya sudah dadine ngene iki wis. Dadine tapi ya lumayan zaman akhir ya. Nah, saiki misale pertanyaane, ora salat iku salate wong urip, mulane nek ora tau urip ora usah disolati. Saiki misale ana keajaiban, ana wong kelahiran iku daging sak bola bal-balan. Terus kejet-kejet, mbok salati ta ora? Bar iku mati, bar kejet-kejet iku mati. Mbok salati ta ora? Tau urip lho. Tapi ora suratu adami. Rupa bal. Gimana lho? Lho ora iso pakai jawab. Kira tau mikir. Makanya ini salat alal adami utawa salat sing takot damau hayat. Sing diarani salat mayit, salat sing tau. Nah, kira-kira perdebatan fikih ya begitu terus. Ya itu sudah ada yang mansus, ada yang mukharaj, ada yang. Nah ini kalau suwun ora usah sinau usul fikih. Takdir ngalim yo engko iso-iso dhewe nek ora usah. Jadi kalau di kajian mulang usul fikih. Jadi dulu Mbah Zubair alim usul fikih ngaji Mbah. Biasa. Misalnya Mbah Sahal murid alim fikih ngaji sinten Mbah Zubair. Beliau di kitab Thariqatul Usul, napa? Thariqatul Usul fi Syarhi Rubil Usul. Yang ngajar di kajian saya kita. Dia kalau ngajar tapi ya ora tenanan, dia kalau guyon itu. Karena tadi nak tenanan sing sekuler tambah sekuler. Tapi nak ora tenanan sing khusyuk terus bento. Perkara wong khusyuk biasane tekstual, napa? Tekstual. Banyak masyhur guyonane Mbah Mun zada khusyuan zada. Tambah khusyuk tambah bento. Mergo wong khusyuk mesti tekstual. Oh resiko banget. Jadi kira-kira wong khusyuk mau takjil sunat ku nak tamer, nak ora tamer gak sunat. Go Nabi ngutus takjil nganggo tamer. Jadi akhirnya koyo ya koyo PKS ya nak ngoten. Koyo. Kalau pikiran usul fikih kan gampang, tamar itu halawiyah. Nah, ana tamar cek degan, cek es teh, cek es puding pokoknya manis. Karena maknane tamar itu halawiyah. Ya jelas tamar itu ora rokok gak mlebu wis mesti. Jadi sehingga Kiai Jawa ya rileks ae ya. Ya misalnya enggak ada tamar ya halawiyah lah, cek degan, cek es teh. Ya sudah karena maknane tamar itu halawiyah. Halal. Dan menurut saya benar itu, tanyakan ahli medis. Ketika orang itu drop tenaganya karena tidak makan, yang paling bisa mengendalikan energi adalah hal-hal yang manis. Nggak ada ahli medis mengatakan harus tamer. Berarti ketika Nabi nyebut tamer, kata tamer ganti saja dengan kata halawiyah. Berarti Nabi dzikru fardin min afradil halawiyah. La ta'yin kudu tamer. Nah, itu jenis ilmu usul. Sehingga semua wiridan cek Nabi dawuh ya Abu Hurairah, cek dawuh ya Abu Dzar, cek dawuh ya Mu'ad, tetap wiridan ini jadi umum. Karena Nabi nyebut seseorang itu nyebut dzikru fardin min afrodi ummati lal murad ta'yin nang Abu Paham ya? Ya itu begitu seterusnya dalam konteks-konteks usul fikih. Faminal wajh ini kultu al athar mulane jadi sithik sunah rasul sing piye. Ana ana muni sunah rasul sik tak analisis sik usul fikih. Usul fikih sing piye semua pokoke. Waya kunu lan ana iku hunaka ing dalem kono-kono panggonan apa wajin wajah event kang apes au qaulun utawa pendapat utawa qaul mukharrajun kang den simpulno. Lah tadi ya mukharraj itu yang sejenis dengan aslinya, bukan yang beda jenis. Jadi kalau kharaja itu keluar yang liar, yang jadi mustasna, paham ya? Nah mukharraj itu produk apa? Produk. Wa haitsu aqulu lan sekirane ngucap sapa ingsun al jadid. Ketika aku bilang al jadid, maknane fal qadim mongko te kaul qadim khilaful jadid. Awil qadim to aku muni al qadim. Tapi nanti seringnya di aplikasi itu ada kata alanya, napa? Nanti di aplikasi kitab alal qadim, alal jadid. Wa haitsu aqulu awil qadim au fi qaulin qadimin fal jadid khilafu. Wa haitsu aqulu wa qila kadza fa huwa wajhun dhaifun masyhur itu. Kalau ada kata qila berarti fa huwa wajhun dhaif. Karena qila itu sifat tamridi. Wa sahihu ta qaul sahih atau pendapat sahih atau wajah sahih awil asau khilaful qil. Ya pokoknya kalau dikatakan qila berarti wajhun dhaif, wa sahih awil asau khilafu. Wa haitsu aqulu wa fi qaulin kadza. Sebagian pendapat begini, farrajah khilafu. Berarti anggere ana wa fi qaulin kadza, farrajah khilafu. Kalau kaul sing unjuh khilaf. Wa min halan iku setengah saking nafais masailu ta pira-pira masalah. Nafisatun kang indah, adumuha kang ngumpulna ingsun ha ing masail ilahi maring kitab muharrar. Yang bagi ingkang sayub japa Allah yukhalla ento ora den sepekno apa alkitabu kitab minha saking masail nafisah. Bon niki komentar Imam Nawawi. Kula nate bilang dadi Rafi'i itu sama Nawawi itu kakek tiga guru. Kados kula dalu wae. Ya karena Imam Nawawi itu ngaji sama jenis Kamal As-Salar, ngaji fikih lho guys. Saya ulang lagi ngaji fikih. Kita tahu kalau ngajinya anak beliau diantaranya kan sama Ibnu Malik, sama Sohibul apa? Alfiyah. Tapi kalau ngaji fikihnya dia spesialnya sama jenenge Muhammad Kamal Salar. Nah ini Kamal Salar itu pernah ngaji sama Syekh Muhammad, pengarang kitab Syamil. Terus ini pernah ngaji sama Abdul Ghaffar Al-Quzwaini, pengarang kitab Hawi. Nah, kemudian ini yang muridnya Imam Rafi'i. Yang muridnya siapa? Imam Rafi'i. Berarti Imam Nawawi itu dengan Imam Rafi'i itu terpaut berapa? Sekitar 3 guru atau 4. Pokoknya saya nyatakan saya dengan Mbah Mahfud, misalnya saya, Mbah Mun, Mbah Zubair, Mbah Fakih Mas Kumambang, Mbah Mahfud. Berarti Imam Nawawi, Kamal Salar, terus Muhammad Sohibul Syamil, Sohibul Hawi, terus Imam Rafi'i. Jadi guru kelima. Berarti ada 3 orang kan? Ada tafawut 3 orang. Terus Imam Rafi'i itu punya guru namanya Muhammad bin Yahya. Itu muridnya Imam Ghazali. Jadi Rafi'i sendiri butuh murid sama siapa? Imam Ghazali. Makanya nggak ada kitab kecuali induknya itu Al-Wasit sama Basit. Jadi sebetulnya Imam Ghazali itu nasibnya rodok sial ning bab fikih. Dekne itu penemu fikih. Semua fikih itu nginduk kitab Wasit sama Basit. Muharrar sendiri itu menyimpulkan dari Wasit dan Basit. Jadi Muharrar. Tapi setelah Imam Ghazali ngarang Ihya, itu wong lali nek dekne mantan ahli fikih. Jadi ya rodok sial Imam Ghazali sakake. Makanya Ihya itu nggak lepas dari fikih. Ihya itu ditabwib pakai fikih, ada toharo, ada bab sholat, bab zakat, dan semuanya ada komentar fikihnya. Ngerti-ngerti wong nyimpulno Ihya kitab tasawuf. Iku sing muni ngono tak jamin ora tau khatam Ihya. Mau krungu-krungu nek Ihya kitab tasawuf. Siapapun yang ngaji Ihya min awali hatta akhiri pasti tahu itu kitab fikih. Justru tasawuf selingan, Ihya itu tasawuf itu selingan. Kalau nate sinau khatam, ya tasawuf ning ndi cara kula biasa wae kitab fikih. Tapi wong ora tau ngaji-ngaji enak, wis ya top kok tasawuf sing ndi ora ro. Ya Allah subhanallah. Nah, Wasit Basit ini kemudian kitabnya besar terus ditahrir jadi kitab Muharram. Karena Rafi itu butuh murid. Nah, kenapa Imam Ghazali alimnya di fikih? Karena dia memang gurunya guru fikih. Dia punya guru Imam Haromen, memang guru fikih. Imam Haromen punya kitab namanya Nihayatul Matlab fi Dirayatil Madzhab. 14 jilid itu ada kitab. Nah, Imam Haromen ini yang mulai tradisi syarah. Jadi dia nyarai Mukhtasarul Muzani. Apa Mukhtasarul Muzani? Nah, itu jadi Nihayatul Matlab fi Dirayat. Makanya qala fin Nihayah itu karangannya Imam Haromen. Nah, ya sudah seperti itu terus. Nah, Muharrar yang diklaim Imam Rafi'i kitab terbaik di fikih karena sudah ditahrir, ditahrir. Sudah Imam Nawawi direvisi lagi, tapi setelah tiga guru tadi ya, tapi mengalangkai tiga guru karena dia ke Imam Rafi'i itu sampai 5 generasi. Jadi Imam Nawawi itu saking tahqiqnya itu. Imam Nawawi itu orangnya beda, wide sekali. Itu pernah didebat, mungkin Anda salah kutip. Jadi dia pernah nyarai Muharrar, kemudian ada penggemar Imam Rafi'i. Ya setiap generasi kan pasti ada penggemar. Taruh saja kayak Wahabi, mungkin kan lebih ngidolakan Ibnu Taimiyah. Nyebut Ibnu Taimiyah kan superior, Syekhul Islam. Imam Ghazali tersangka anak ning Wahabi, paham ya? Boleh kita pikir ning Mekah kangelan. Mergo Wahabi ora pati ngakoni siapa? Imam Ghazali, tapi nak muni Ibnu Taimiyah kan kurang. Dan ning NU kan Ibnu Taimiyah iku gak keren, man gua malah. Sing keren iku mau. Jadi ulama kan ya nasib-nasiban, fane kan ya beda-beda. Nah ning wong ahli hadis mungkin Imam Ghazali biasa saja. Bahkan hadisnya sering dibully. Tapi nak ning hadis kan keren Imam Bukhari, Ibnu Hajar Al-Asqalani kan. Ya setiap orang. Paham ya? Nah, aku keren di dunia hoax, pencipta hoax. Setiap orang kan punya nah. Nah, resiko itu adalah begini. Resikonya adalah makanya ketika beliau-beliau fatwa fikihnya itu pasti direvisi oleh man ba'da. Nah, revisi itu kemudian Imam Rafi'i istilahkan Al-Muharrar. Ini sudah saya pilihkan dari sekian kaul, sudah saya teliti. Al-Muharrar. Nah, Imam Rafi'i itu masih berbau Ghazali, jadi karena dekat ya, periodenya dekat, karena hanya tinggal satu murid tadi. Itu masih gaya Ghazali. Sehingga masyhur beliau bilang, ya sujud itu apa sujud itu? Ya sujud itu watul jabah alal ardi. Sehingga dia mengesahkan sujud modelnya cilik-cilik asal watul jabah alal ardi ya sah. Itu mirip Imam Ghazali. Era Imam Nawawi karena dia ahli hadis juga. Qultu al-asah wujudu sab'ati a'dhum. Yang sahih adalah mewajibkan 7 anggota terlibat sujud. Beliau ngendikan li hadisi umirtu an asjuda ala sab'ati a'dhumin al-jabha wal yaden wal rubaten wal qadamen. Jabha 1, yaden 2, rubaten 2, qadamen 2. Sehingga Imam Nawawi berpendapat sujud untuk sah harus melibatkan 7 anggota. Paham ya? Ya sudah. Imam Rafi'i enggak. Nanti lihat. Imam Rafi'i mengatakan enggak. Ya sudah. Al-aso ya sudah, sujud itu cukup pakai jabah. Makanya kalau ada pertanyaan yang diarani sujud itu piye? Nah lucunya semua orang menjawab sujud itu ibadah paling hebat karena anggota tubuh paling mulia yaitu bathuk atau kepala dibenturkan di bumi. Ya sudah berarti syaratnya sujud sebenarnya waktu jabah al-ardi, dan itu yang dipikir Imam Rafi'i. Nah, Imam Nawawi berdasar hadis tadi harus melibatkan 7 anggota. Tapi udah Imam Nawawi mengatakan al-asah ndak, sujud harus 7 anggota. Kalau ndak sah. Tapi Imam Nawawi tetap menuso dibully mbek sarah-sarah, kata sarah-sarah. Tapi saya bersaksi Imam Syafi'i ketika di kitab Umm pernah mengesahkan sujud tidak melibatkan 7 anggota. Saya cek di kitab Umm, ternyata Imam Syafi'i ngendikannya gini, ngeber. Saya kata Imam Syafi'i. Imam Syafi'i kan nggak pernah bilang sah ndak sah. Wa awaddu kadza wa uhibbu kadza wa akrahu kadza. Saya senang kalau orang-orang sujud itu ya 7 anggota. Karena ada hadis umirtu an asjuda ala sab'ati azim. Beliau ngendikan wa uhibbu kadza, saya senang. Tapi wayah tamilu, kata beliau, saya masih hafal tak. Wayah tamilu sujud alal jabah tok ya sah. Kata Imam Syafi'i tapi bilang yak tamilu. Berjudilah, mungkin sah mungkin enggak. Kalau hanya pakai jabah. Tapi alasan Imam Syafi'i masuk akal. Karena Nabi kalau wiridan hanya mengatakan sajadalaka wajhi, bukan sajadalaka wajhi wa yadi wa rubbati. Tadi ya karena Nabi wiridannya hanya bilang sajadalaka wajhi. Ya sudah, berarti enggak perlu ya, enggak perlu robat. Tapi yahtamilu, saya ulang lagi, yahtamilu bisa ya. Tapi tentu yang aman ya sujud ala sab'ati a'dzumin karena yang bilang ala jabah pasti darani sah. Karena sujud super lah, ala sab'ati a'dzumin ini sujud super. Pemenang kok takono ahli yoga, wah ini fungsinya peregangan. Wah matane. Kula wis paling mangkel. Kula tau nang kantor pas ana acara salat khusyuk. Bapak agak datang. Ben teko. Ya salat teko, tukokno tikete kan seminar ning kota kan tiket. Ya seneng ya ora. Senenge iku ya lucu wae. Ora senenge terus salat iku koyo senam yoga. Dadi takbir iku jare apa? Ambil nafas. Biar paru-paru. Pokoke fungsine salat iku koyo senam yoga. Kok rukuk peregangan, kok sujud, wah apa semuanya fungsi medis. Oh. Fungsi medis. Oke, saya pun iman ya, karena nggak mungkin Allah bikin gerakan tanpa fungsi, tanpa manfaat. Tapi masalahnya akeh wong salat loro, sing ra salat sehat. Terus ana takok, ini peregangannya bener kok. Kan ruwet. Nggih. Jadi mulane aku takok, Pak Bak cara sampean piye? Ya piye-piye, ya wong nganggur wae cara aku. Karena tadi kalau kamu membenarkan itu, lebih ke unsur apa? Medis. Faktanya kan akeh, santri kan sholat terus kan, sing loro akeh. Sing jogging sugih-sugih ora tau loro, padahal ora tau sholat. Mulane kok kula bareng duha tak Gus gunane duha apa? Ya gunane duha ya sujud wae. Jare mari jembare rezeki, iki ora tau duha ya sugih. Kan saya takut tadi nek ora dibantah. Ya iku ora duha kok sugih, santri duha kok sugih. Dan berkelanjutan lagi mulai bae duha yo melarat sak putune. Padahal duhane mulai bae. Nah daripada rawan ngono ya duha jare jembare rezeki, yang jelas itu duha itu sujud. Ya kan tadi resikonya ulama tadi. Kowe darani salat ra ono fungsi medis yo keliru. Mosok gerakan sing digawe Allah kok gak ono. Sini. Tapi nek iku mbok imani, kok salat koyo senam. Yo senam yoga. Aku ora kuwatir kudu renggangkan tangan karena ini matane. Ora usah melo-melo ngono, wis biasa wae. Tapi ora usah gedhe biasa. Wong sing gawe seminar ngono yo kersane pangeran. Pangeran bagi rezeki macam-macam. Wis ngono wae wis. Pangeran bagi rezeki. Ya kula terusno. Wa farrajih wa minha masailu. Ini nafisa adumuha ilayam bagi Allah yukhalal kitab minha. Wa aqulu fi awaliha qultu. Wa aqulu lan ngucap ingsun fi awaliha ing dalem kawitane masail nafisah ingsun ngucap qultu. Artinya ketika beliau mengomentari Imam Rafi'i karena beliau tidak sependapat, beliau ditutup dengan qultu. Artinya gini, kalau beliau tidak bilang qultu, berarti ainu ma kataba iku ainu ma fil muharrar. Sesuatu yang ditulis Nawawi berarti hakikat yang ada di muharrar. Tapi kalau mulai qultu berarti dia mulai mengkritik atau mengkontrol apa yang ada di kitab muharrar. Paham ya? Jadi engko angger qultu berarti di muharrar direvisi. Paham ya? Kalau beliau tidak bilang qultu berarti yang diceritakan dia ya kahanan apa yang ada di kitab muharrar. Berarti ngenteni qultu. Kalau dia qultu berarti kan komentar apa? Komentar. Kayak tadi Imam Rafi'i berpendapat ya sujud itu cukup batul jabhah. Terus Imam Rafi'i bilang, Imam Nawawi bilang apa? Qultu. Menurut saya enggak, harus melibatkan 7 anggota. Ya, makanya beliau bilang wa sebut ini kan wa aqulu fi awaliha qultu wa fi akhiriha wa wallahu a'lam. Mesti wae wa alam. Tapi dia ini baru muni qultu ya sadar nak iso wae sih bener Imam Rafi'i. Terus muni wa wallahu a'lam. Nah iku kowe iso niru. Wae bar ngaji muni wallahu a'lam. Bon iku titik. Wa ma wajadtahu min ziyadati lafdhatin wa nahwiha ala ma fil muharrar fa'tamidha fala budda minha. Ini termasuk kekaguman saya sama Imam Nawawi. Wa ma te apa wae wajadta kang metuki sira hu ing ma min ziyadati lafdhatin saking nambahi sak lafat sitok wa nahwiha lan sepadane sak lafdhah. Ingsun nambahi alama ing atase keterangan fil muharrar kang ing dalam kitab muharrar iku ngene fa'tamidha. Mongko wajib iktimad sira ha ing ziyadah. Senajan to sak lafdhah. Fala buddha mongko tan kena ora minha sanging ziyadah. Niki hebat tenan. Niki mulane kula niku yakin ainul yakin Imam Nawawi wali. Karena saya itu sinau kitab Minhajut Thalibin itu lama sekali sampai sekarang. Belum pernah saya itu ndak sinau Minhajut Thalibin. Mulai pertama boyong teng mriki kula sorokan mbek Casarang ngantos samangke mbek Gus Ahyat kalian iso nganti sakniki kula maca teng. Karena menurut saya itu gini menanya apa? Sehebat-hebatnya Imam Rafi'i itu tetap dia ada unsur walinya. Memang resiko. Kitab dikarang wali memang resiko. Resikonya adalah ada ittikalan ala fahmil qari. Makanya Bajuri itu sering ngeritik Fathul Qorib. Tapi kadang-kadang beliau jangan-jangan dia tidak menjelaskan ittikalan ala ilmil qari. Dia pasrah saja pembacanya itu tahu. Apa? Tapi sebagai syarah, sebagai pensarah itu kan ono trauma nih. Wedi nak santri ku bahlul, napa? Saya beri contoh yang ekstrim gini. Ya ini kula waca riyen nggih. Apa saja yang saya tambahkan dalam kitab Muharrar maka wajib kamu bikin pegangan. Karena tambahan saya adalah catatan yang harus ya. Karena tambahan saya adalah catatan yang harus. Wa ma wajadtahu min ziyadati lafdhatin wa nahwiha ala ma fil Muharrar fa'tamidha fala budda. Misalnya gini namanya. Misalnya contoh gampang. Misalnya Imam Rafi'i lupa mengatakan begini misalnya, kesunatan membunuh kalbun. Tentu itu kan buruk sekali dalam ilmu fikih. Pasti Imam Nawawi nambahi kalbun akur, karena kalau tidak akur nggak sunat dibunuh. Jadi kata kalbun umum menjadi ditambahi akur. Oke, kalau itu contoh sepele lah masalahnya. Saya pernah istikharah sama Allah, kemudian dapat alamat begini, dan itu saya ajarkan di mana-mana. Hukum itu kan satu background besar. Kemungkinannya hukum itu apa? Ma'ruf, dikenal, itu satu. Dua, ghairu ma'ruf, tidak dikenal. Tiga, sakofa. Sakofa itu satu peradaban, atau turos, atau hadoroh kalau dalam bahasa Rasulullah. Resikonya gini, Bihabibi. Ini dengerin betul. Saya percaya sama Imam Nawawi, memang harus begitu. Tapi saya lebih percaya Imam Rafi'i karena ada adat wali. Kita tahu masyhur Imam Rafi'i nak ngarang kitab, kok dia kesulitan lampu itu dia ini sore wit wite muruk saking keramatnya sinten Imam Rafi'i. Itu begini resikonya begini. Misalnya kasus Nabi Nuh, umatnya Nabi Nuh maksudnya. Kaumnya Nabi Nuh itu kan homoseks, mencintai lelaki sama lelaki, LGBT lah sekarang ya, lesbi yang perempuan yang mencintai perempuan dan hubungan intim. Singkat cerita, kaum Lot yang terkenal sodomi itu, saya ulang lagi, kaum Lot yang terkenal apa? Sodomi itu. Delala pangeran ya senang nguji, kirim Jibril dan kawan-kawan berupa lelaki-laki ganteng. Singkat cerita dituntut untuk diserahkan ke mereka mau dijak hubungan seks. Ya tentu seks liar, seks salah. Ya, paham ya? Kita tahu kan cerita itu kan? Tamu-tamunya kan apa? Ganteng. Nah, sampai apa? Lau annali bikum kuwatan au awi ila. Kita tamunya ganteng-ganteng mau dijak hubungan seks liar atau seks homoseks, penyimpangan seks. Nabi Lut mengatakan apa coba? Nabi Lut itu pidato begini, ini bukti bahwa teorinya Imam Rafi'i itu benar. Menurut saya benar Rafi'i. Haula ibanati hunna atharu lakum fattaqullaha wa la tuhzuni fi dhaifi. Nabi Lut bilang gini, ngapain kamu ingin seks sama tamu-tamu saya yang cowok? Harusnya kalau kamu ingin nikmati seks sama putri-putri saya. Karena normalnya lelaki nikmati seks ya sama putri. Pertanyaannya adalah, apakah langsung halal mereka nikmati putrinya Nabi Lut? Kan tidak ada. Itu butuh sekian catatan. Tentu nikah dulu, ada acara sahid dulu. Tapi Quran hanya cerita haulai banati hunna darulakum. Padahal tentu untuk menjadi halal syaratnya kan banyak. Akad nikah dulu ini. Nah itu makanya saya itu nggak percaya. Ada apa mana nak sing anak terima wong kampus, saya nggak percaya. Ada kajian madzhabul akbar. Itu bahaya sekali, bukan sekedar bahaya, bahaya sekali. Karena pasti yang diceritakan hukum mujmalnya, tidak catatan. Paham ya? Coba sekarang ketika Nabi Lut bilang haula ibanati itu putri-putriku, hunna darulakum, itu lebih halal bagi kalian. Itu langsung halal apa butuh sekian catatan? Butuh sekian catatan. Akad dulu, macam-macam. Gelem dulu. Iya kalau dirabekno salam Melayu kan nggak sah. Karena syaratnya wali mujbir itu tidak ada adawah dhohi. Tapi Allah hanya bilang haula ibanati hunna darulakum, itu kan tanpa catatan. Kamu praktekkan sah enggak? Oh, enggak sah sama sekali, bukan sekedar enggak sah sama sekali. Itu menunjukkan bahwa Quran pun ada tradisi ittikalan ala ilmi qari. Hukum zaman itu sudah ma'ruf, di mana-mana nikah itu ada wali, ada sahid, ada penyerahan putri. Makanya saya bilang misalnya Hasan misalnya tak suruh, San saya belikan kopi. Ya sudah maknanya itu belikan kopi, ketemu penjualnya, kemudian ada akad, kemudian dapat kopi. Karena sing jenenge beli ya seperti itu, apa? Ya, seperti itu. Sama sing jenenge halal menikmati perempuan caranya ya seperti itu. Nah, Imam Rafi'i itu masih pakai tradisi itu. Jadi sering beliau selonong saja ngendikan hukum tanpa memberi catatannya. Nah, mungkin era Rafi'i itu nggak masalah karena orang masih banyak yang alim, banyak yang waras. Era Nawawi itu masalah karena takutnya umumnya Dawi Rafi'i tanpa catatan ini dikira seperti itu. Makanya Imam Nawawi bilang pasti saya tambahkan beberapa syarat yang Rafi'i lupa membuat catatan itu. Meskipun satu kata, lafdh itu satu. Ini tadi misalnya wa yusannu qatul kalbi. Nawawi bilang tambahi akur karena kalau sudah kalbun tidak sunat. Meskipun salah lafdh. Meskipun salah. Nah, makanya ini masalah ya. Makanya saya percaya Hidup itu harus ada sakof, harus ada tradisi. Harus ada tradisi. Misalnya ngaji ya ngaji, yang jenenge ngaji itu mulazam. Makanya saya tidak seneng ijazah amah itu kalau benar seneng. Ya meskipun itu terjadi sebelum-sebelumnya, ijazah kok. Wah, mau aneh-aneh. Mosok ketemu Said Muhammad pas kaji. Wah, aku murid Said Muhammad untuk ijazah. Jajal kon maca Syariatu Al-Khalidah, pinter aku. Ya mau ijazah terus kitab terus foto bareng terus muni. Nah, kula maca Syariatu Al-Khalidah sinau yo khatam kula korek nganti saniki. Kula sering ketemu kiai-kiai mrene. Kula untuk ijazah mah Gusti pesen. Jadi kitab Said Muhammad piro? Jumlahe judule ora usah jerone. Sebutno judule wae. Apa ya? Ono sing iku lho Gus. Lah ngono terus idia mbok sanad tak taqabbal wa minna minkum taqabbal. Ya kan. Jadi misalnya ijazah amah resikonya seperti itu. Coba misalnya Nabi Lut meniha ulai banati. Terus misalnya terus cah lanang-lanang njupuki anak Nabi Lut. Kira-kira disalahno ta ora? Oh sangat salah, ora terima salah, sangat. Maka kemarin saya ketika saya nerjemah Quran di UI sama Pak Zaini, terus kemarin saya konsultasi sama Pak Quraisy itu, saya ngotot sama beliau, sudahlah Pak, siapapun yang sudah alim tafsir, saya mohon sekali, pokoknya bab fikih itu harus diberi catatan. Kalau enggak itu jangan. Beliau ngendikan, iya Pak, ya Gus memang harus begitu. Takutnya tadi, mesti ada fikih yang hilang. Kenapa hilang enggak diterangkan Quran? Karena turun ketika hukum itu ma'ruf. Ya, saya ulang lagi, turun ketika hukum itu ma'ruf. Nah ma'ruf udah gak disebut, nah catatan-catatannya agak disebut. Nah sekarang bayangkan kalau ada intiqalul madhab, kayak apa resiko? Makanya saya bilang, saya berkali-kali bilang, misalnya gini, ada cerita Madzhabul Arba'ah, Imam Syafi'i mensyaratkan kawin itu ada saksi, Imam Malik tidak mensyaratkan ada saksi. Misalnya terus seperti itu, tok kan kamu ngira Imam Malik tidak mensyaratkan saksi. Padahal enggak terusannya illa annahu syarratal isya'ah, no? Imam Malik itu tidak mensyaratkan ada saksi, tapi mensyaratkan diterkenalkan. Ya terkenal itu sak dhuwure saksi. Karena butuhnya diketahui kalau perempuan itu suaminya siapa. Ya jadi cari Imam Malik, Sri ki rabi salam, cukup waline Sri ku nekahno ning salam. Enggak perlu ana saksi loro ta telu. Sing penting terkenal. Jadi misalnya kawin dumono ning masjid. Saiki salam wis payu tak rabeno anakku iku cukup. Sing penting diterkenal. Karena pikiran Imam Malik butuhe seksi ku karena isya'ah. Isya'ah. Saat diterkenal. Lah Imam Syafi'i lucune lho pancen madzhabku mesti mirip-mirip. Imam Syafi'i nyaratno seksi ku loro. Tapi majibno wong teko ning walimatul urus. Ya akhirnya dadi isya'ah kan. Angger wong teko. Salam wis payu rabi. Nah, akhirnya kan mirip. Jadi Imam Malik nyaratno isya'ah tapi nyarat seksi. Jadi kepikiran Imam Malik, gunane seksi ku ben ana sing nyekseni nak Sri ku bojone salah. Lah si isya'ah ku fokus syahadah. Isya'ah ku fokus syahadah. Lah terus misalnya mau dinukil tok separo-paro, Imam Malik gak nyaratno seksi. Kayak apa fatalnya? Padahal ana terusane gak nyaratno seksi tapi nyaratno wajibe isya'ah diterkenal kan. Cara kula nggih bener Imam Malik. Imam Syafi'i ora iso salah no. Wong wajib no teko ning undangan walimah. Wae buyute Isa. Buyute cara santri disebuli untuk kado boto macam-macam. Pakaian elek-elek kuwerdusi sangone sak kedus mertuane seneng jebule dibuka. Masuk. Paling saiki ora santri dimantu apa? Santri. Waduh kedusan nang mertuane iku barang mewah barang dibuka kok santri-santri ya Allah. Nah itu masalah. Makanya kalau suwun ya, kalau nanti terpaksa ada sekolah perbandingan mazhab, itu yang mulang harus benar-benar wong alim sing waroi, karena itu yang masih jaga originalitas syarat-syarat yang tidak disebut di penukilan Madzhabul Arba'ah. Dan itu bahaya. Saya ulang lagi itu bahaya. Karena pasti tadi. Mana kula nu gadah Madzhabul Arba'ah sak meten mboten nate kula waca. Kowe mesti bodoni. Wong fikih Syafi'i tok sak Wahabi sak mene kok iki Madzhabul Arba'ah sak mene. Hitung ya wis ora usah ora detail ya tambah deh. Madzhabul Arba'ah kan ana sing gedene kok sak mene. Iku wis nyritakno 4. Wong Syafi'i tok ya ana Wahab sak mene. Kok iki banyak mene. Berarti ana catatan-catatan hukum sing ya ora akeh dibuang, mesti dibuang kabeh. Terus mbok itimat kok gedeng barang. Ya wis Syafi'i tok sak mene Wahab. Sak mene lah. Sono kita madzhab Arba'ah sing sak mene. Kulo itu ya. Tapi duwe kula tak sampe tak waca Tak waca sediluk, mesti keliru. Ora kok mungkin keliru. Bukan karena kita sombong, kita ini ingin ikhtiyat. Gak boleh hukumnya Allah main-main seperti itu udah. Sama tak ceritani, zaman Rasulullah tesih periode Mekah, itu kan dakwah. Dakwah itu cara pikirannya kafir Quraisy aneh-aneh. Aneh-aneh itu ya dianggap aneh-aneh. Ini bukti bahwa hukum nikah itu ma'ruf ya. Hukum nikah itu ma'ruf. Ketika Nabi ku aneh-aneh namun terus diparani ambek tokoh-tokoh Quraisy. Singkat cerita dipethuki Abu Thalib, pamanmu aneh-aneh, mulai duwe ajaran aneh. Tentu zaman itu memang dianggap aneh kan, bada adinu apa? Ghoriban wa sayaudu ghoriban. Di antara yang diomongkan orang-orang kafir apa? Begini saja Abu Thalib, celuk ponakanem, diceluk Rasulullah dipanggil. Ya Muhammad, jika kamu aneh-aneh itu ingin harta, jama'na laka malan. Kita akan mengumpulkan harta. Fatakunu aghna Quraisyin, kamu jadi orang paling kaya karena kita kumpulan terus saiki saweran kamu tak kasih uang banyak. Dan jika kamu aneh-aneh itu karena mencintai seseorang perempuan, kamu ingin menikahinya, maka kita akan bilang ke keluarganya, fazawwajnaka. Itu di semua tarikh fazawwajnaka. Itu kafir Quraisy yang ngomong sebelum datangnya Islam. Jika kamu aneh-aneh karena mencintai seorang perempuan, maka kita datang ke keluarganya. Kemudian kita akan nikahkan kamu. Artinya apa? Mereka sadar nak nikahi cewek itu melibatkan wali. Paham ya? Padahal yang ngomong ini preman semua. Kalau mereka pakai ngomongan, kira sering cawe itu gampang, tak culik no. Preman, yang ngomong ini preman semua. Preman Quraisy. Tapi mereka bilang, kita bilang ke keluarganya, mereka bilang, kita datangi keluarga itu dan kita nikahkan. Artinya nikah itu ma'ruf, apa? Ma'ruf. Melibatkan wali. Paham ya? Sehingga kalau kita omongan, misalnya ono wong buang lesbi, atau ana wong homoseks, kita lah kan ngomong, "Lah apa seneng padha lanange? Cah wedok ora akeh." Apa terus cah wedok halal diambil kan? Nah, itu sama dengan haula ibanati kunna adharu lakum fattaqullaha wa la tukhzuni fi din. Mulane alaysa minkum rasulur rasyid. Bukankah kamu orang-orang terpelajar yang harusnya menyalurkan seks tidak seperti itu? Nah, artinya gini, Imam Rafi'i ketika tidak bikin catatan hukum itu tidak salah. Sebenarnya dia lebih mirip Quran tadi. Quran sendiri tidak semua hukum ada catatan lengkap. Karena hukum ini sebagian sudah ma'ruf, apa? Ma'ruf. Ya tadi misalnya nikah, wong kafir lah ngerti nak nikah mesti ngelibatno walinya perempuan. Paham ya? Sehingga ketika di tek-tek nikah itu nggak perlu itu ya sudah cukup karena harus ma'ruf. Lalu Quran menghentikan famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna fariidhah. Pokoknya nikah itu agar bar mbok rasakno bayar mahar. Orang tahu ibadah akdin sahih. Bagian Quran ayatnya lebih umum wa ukhilla lakum ma wara'a dzalikum. Asal ndak muharramat ya kamu sah nikah. Tentu ba'dal akdi. Orang kok langsung halal. Karena hukum nikah ini ma'ruf. Nah di sini lah ulama dulu itu masih ngarang dengan tradisi itu hukum yang ma'ruf terus nggak ada catatan-catatannya karena wis ma'ruf. Paham ini resiko hukum. Ya tapi tadi suatu saat zamannya kan ma'ruf ini hilang, tingkat kema'rufannya. Nah, ketika hilang ini seorang pengarang kayak Imam Nawawi harus memberikan pos catatan. Karena kalau ndak dikira itu cukup. Lan Imam Nawawi ngendika dhewe wa ma wajadtahu min ziyadati lafdhatin wa nahwiha ala ma fil muharrar fa'tamidha fala budda minha. Tapi tetap tadi ya Imam Muharrar enggak salah ya karena tadi mungkin daerah itu masih ma'ruf apa? Ma'ruf, hukum itu ma'ruf. Men kula terusno. Wa kadalan hale koyok mengkono-mengkono wujubul iktimad. Wa kada wakal iktimad lima wajadtahu min ziyadati. Dadi nek cara rujuke Mbah Jubair wong alim ya wa kada wakal iktimad lima wajadtahu minaz ziyadah. Kamu juga harus iktimad. Mau te apa wae wajadta kang metu isirahu ing mamnal azkari sing boro-boro wiridan. Mukhalifan hale berbedani lima fil muharrar maring kitab muharrar wa irihi sanging kitab liyane muharrar min kutubil fiqhi sing boro-boro kitab fikih. Fa'tamidhu. Mongko cecekelana sirahu ing ma zidtuhu nggih gaya rujuk cantel ma zidtuhu apa yang saya tambahkan atau ma wajadtahu minaz ziyadah. Ya rujuk dua fa'tamid mongko cecekelana sirahu ing ma wajadtahu minaz ziyadah. Fa ini mongko sak temene ingsun hak wektu wis nahkikno ingsun hu ing ma wajadtahu minaz ziyadah min kutubil hadis sing pira-pira kitab hadis al mu'tamadi kang kena dinggo tetanggen iki khas Imam Nawawi. Nak ana wiridan tekku kok beda mek teke Muharrar, melok aku wae. Mergo wis tak konfirmasi mbek kitab hadis. Nak kitab Muharrar paling riwayat bil makna, gampangane. Pancen tak cek ngono tenan. Imam Nawawi kan tau nyarai Muslim, dadi dekne pancen pinter hadis. Nggih. Lah Imam Rafi'i wis kaya kowe-kowe, maksudnya ning bab wiridan wis lafate mirip muradif lah gampangane. Nah, pokoke ngono-ngono ae, pokoke ngono-ngono. Nggih. Jare Imam Nawawi, nak wiridanku kok beda mbek Muharrar, anut aku wae. Mergo sing wekku wis tak cek mbek kitab-kitab hadis. Nek Muharrar paling riwayat bil makna, wis anut aku wae jare Imam. Jadi Imam Nawawi le redaksine piye wa kadza ma wajadtahu minal adkar kok mukhalifan lima fil Muharrar cek muni wa ghairihi. Menada Muharrar wis kabeh wis kabeh. Min kutubil fikih. Ya jan kita fikih ruwet. Kula ngecek bolak-balik pancen sak enake nek wiridan sak enake. Mergo mau sing ngarang kan rapati apal hadis. Nggih. Jadi akhire lafate wis ora karu-karuan sing pas wiridan wae. Pas wiridan. Jawabe Imam Nawawi ya, anut aku wae ya. Fa tamid wis anut aku wae. Fa inni haqqaqtuhu min kutubil hadis al-mu'tamad. Aku wis tak cek sing mirip hadis iku kitabku, ora kitabe wong-wong iku nek jare Imam Nawawi. Kira usah melok muni ngono, kira Imam Nawawi. Biasa wae. Jan wiridan itu seru repot, wiridan itu persis lafat hadis iku Wahabi. Sing ahli sunnah ora kreatif. Tapi ora persis semua kok beda mek rapate sapa? Kanjeng Nabi. Ane nek iso ya persis, tapi ora krana Wahabi, ya kepengin persis wae. Waqat uqaddimulan terkadang dhisik ingsun ba'da masailin fasli ing sebagian masalah fasal. Limunasabatin krana ana keserasian awit khisorin to krana ngringkes. Warubama qadamtulan terkadang dhisik ingsun faslan ing fasal limunasabati krana munasabah. Jadi Imam Rafi'i, Imam Nawawi senajan to ngarangi nyarai tapi kadang fasalnya itu diacak, tidak persis urutan yang ada di kitab Muharrar karena punya pertimbangan munasabah atau ikhtisar. Warubama qadam tulan terkadang dhisik ingsun faslan ing siji fasal lil munasabati krana munasabah. Ayo jelas kula nate sinau menjadi thalibin. Jadi di antara kitab sing dipuji para habaib Alawi ini kitab Minhajut Thalibin. Pol sampai saya tahu sing aran Siddur Said Ali enggak pernah enggak ngorek kitab Minhajut Thalibin hatta tufiya. Banyak kalau nanti ketemu Habib Muhammad termasuk dzurriyyah beliau itu senang sekali sama kitab Minhajut Thalibin. Terus sinten Habib Zaid bin Semit ketika beliau gawe bab Kutubun Al-Musabihah, namanya Kutubun Al-Musabihah itu di antara fil fikih itu yang disebut Minhajut Thalibin. Karena ini ya kula tetap seneng jenengan tetap takrib mawon, senajan makom ya takrib. Kula lah ya sinau takrib wanti saniki. Cuma kitab ini karena ndak populer kula eling-elingno nggih ben ngerti nak takrib muin asal usule nginduk kitab napa? Minhajut Thalibin. Jadi iki mau ngaji barokah-barokahan ya. Mergo cara kula pancen ya tenang. Kalau takrib itu sudah milih satu garis. Tapi kalau Minhajut Thalibin karena masih orisinal tadi ada qaulun mukharrajun apa? Ada qaulun mukharrajun. Mukharraj itu penting karena kita itu pasti kehilangan stok. Ya kayak tadi misalnya Mbah Mun berpolitik derek P3. Itu apa maknanya harus P3? Apa asal partai Islam? Apa asal maknanya seorang ulama memberi kontribusi pada negara? Atau yang penting ulama dan umarok tidak benturan. Buktinya guru-guru kita berkontribusi. Sehingga contoh P3 ya tidak mesti takyin, PKB ya tidak mesti takyin, semuanya tidak mesti takyin. Kita tahu misalnya Mbah Sahal tidak berpolitik, tapi memberi kontribusi pada negara. Ada ulama-ulama yang nggak pernah berhubungan dengan negara, kayak Mbah Dimyati Pandeglang, Mbah Fadl, tapi juga menjaga stabilitas nasional. Karena kadang bareng negara itu malah fitnah. Nah, makna yang benar ternyata yang terakhir. Sementing al ulama wal umarok tahu amani. Sementing saling memberi apa? Kontribusi. Lah kayak seperti itu kan. Jadi tidak mesti jaminan. Misalnya saya datang ke orang fasik. Kamu maknanya apa coba? Misalnya Rasulullah datang ke rumahnya orang munafik Abdullah bin Ubay bin Salul. Kamu maknanya apa coba? Bahwa Nabi itu baik kepada siapa saja itu ya mungkin. Atau Nabi menghormati kesejarahan. Karena Abdullah bin Ubay pernah nilai jubah nih Sayyid Abbas. Atau karena hakul jar, meskipun dia munafik, piye tonggo. Atau ta'allufan li ahli. Sebenarnya Nabi gak simpati sama Abdul bin Ubay, tapi simpati sama keluarganya. Kalau ngerasa pernah ada orang itu mati teng yes pokoknya teng desa kidul mriku. Kiainya ke sini karena matinya itu apa itu? Semati mergo narkoba itu oplosan. Kiainya tanya, "Gus kula nyolati mboten salati." Tapi wong mati oplosan. Wis ngregani ibu. Karena kadang-kadang nyon sewu anak-anak yang begitu ibunya ya melok ngaji kiai. Kadang mbahnya orang solih bisa niati ngregani keluarga. Nah, ternyata betul kasusnya Abdul bin Ubay itu anaknya mondok ning Kanjeng Nabi soleh. Anaknya Abdul bin Ubay soleh santri. Iku sing matur Kanjeng Nabi kon rawuh ning jenazah bapake. Jadi artinya itu sekian kemungkinan, apa? Nah, sing repot kesimpulan wong liberal. Oh, Nabi kancanan wong munafik ora apa-apa, tenang. Rusak kena liberal rusak. Wis gak ono khosyae blas, gak ono wedine pangeran blas. Padahal ada sekian potensi dalam analisis usul. Ya sudah seperti itu. Wa arjulan arep-arep sapa ingsun intama lamun dadi sempurna apa hadal mukhtasar ikilah mukhtasar. Ingsun arep-arep ayakuna ento ana apa kitab mukhtasar fi makna syarhi ing dalam maknane syarah lil muharrari maring kitab muharrar. Dan saya berharap kalau kitab ini khatam fungsinya sama mirip sebagai syarah nggih. Jadi saya ini nakriri tapi fungsinya kayak syarah. Jadi wa arjulan arep-arep sapa ingsun intama lamun dadi sempurna apa hadal mukhtasar ikhlah kitab ringkesan ingsun arep-arep ayakuna. Yen to ana apa hadal mukhtasar iku fi makna syarhi ing dalam maknane syarah lil muharram maring kitab muharram. Jadi kamane kitab ini sama-sama mukhtasar tapi fungsinya kayak syarah karena tadi ada catatan hukum yang di muharram ndak ada, saya tambahkan. Terus dawuh Imam Nawawi malih fa inni mongko sak temne ingsun la ahdzifu iku ora mbuwak ingsun minhu sangke kitab muharrar se'an ing apa wae minal ahkam sing pro-pro hukum aslan babar pisan. Saya jamin ndak ada kitab muharrar yang tidak tertulis di sini. Semua muharrar ada. La ahdzifu minhu se'an minal ahkam aslan. Wala minal khilafilan aku ora mbuwak khilaf. Mane khilaf yang diterangkan kitab muharrar di sini juga saya terangkan. Walau kana senajan to ana apa khilaf wahiyan banget lemahe. Khilaf sing ra kanggo lah yang muharrar nulis tetep tak tulis di sini. Paham nggih? Ma'ama sertane perkara asar tukang isyarat ingsun ilahi maring ma minan nafaisi sing boro-boro barang-barang sing indah. Bakar sarok tulan teman-teman tumandang ingsun fi jam ijuzin ing dalam ngumpulno sak juz. Juz bagian latif ingkang cilik ala surati sarhi ing atase bentuk sarah lidako iki hadal mukhtasari maring detail-detaile utawa lembut-lembute redaksi kitab napa mukhtasar. Lawa maksudi te tujuan ingsun bihi kelawan iki ku atambihu ngelingno. Wa maksudi te tujuan ingsun bihi kelawan iki tasrek utawa bihi kelawan iki lah taklif iku atambihu ngelingno alal hikmati ing atase hikmah. Hikmah fil uduli ing dalam pindah an ibaratil muharrar saking redaksine kitab muharrar. Jadi maksudnya saya dalam banyak hal kadang redaksi kitab muharrar saya ganti. Karena kalau tidak saya ganti, mari muhim, mari salah cetak. Ya mungkin kan, potensi itu kan mungkin. Jenenge manusa padha manusane. Misalnya sampean tak tanya. Misalnya contoh gampang takrib, yang kamu kenal itu takrib. Takrib itu kan namanya takrib, disarai Fathul Gharib. Terus Fathul Gharib disarai Bajuri. Paham ya? Berarti Bajuri sarhun ala sarhin. Nah, misalnya takrib bilang al jamaah sunnatun muakkadatun apa? Sunnatun muakkadatun. Bersama sarah dibenarin, yang benar itu fardu kifayah. Paham ya? Ya, itu kan berarti redaksi asli diganti sama siapa? Sarah sama Fathul Gharib. Karena redaksi ini dianggap bahaya cara disiplin ilmu. Kalau cara disiplin ilmu kan begini. Rasulullah itu pernah merangi orang yang ninggal jamaah. Enggak mungkin dong orang kok diperangi mergo ninggal sunat. Berarti bahasa sunat itu nyuwun sewu salah sama sekali. Cara disiplin ilmu. Cara kowe kan ora beda nih, cara bakat wong ulama. Sing cara kowe bakat ulama, saya ulang lagi ya. Kita kan pernah dengar cerita kata Rasulullah, saya sekali-kali ingin datang ke masjid tapi tidak jadi imam kata Nabi. Salat kemudian biar dipimpin santri-santri. Saya mengajak beberapa pemuda takjak bakar omai orang yang tidak jamaah. Masyhur kan hadis itu. Ya saya ulang lagi ya. Jadi inginnya Nabi itu pernah berazam membakar rumahnya orang yang tidak jamaah. Sekarang pertanyaannya, mungkin nggak ada perlakuan se ekstrim itu dalam ibadah yang berstatus sunnah? Mungkin nggak? Nggak mungkin kan? Pasti se ekstrim itu hukuman bagi peninggal fardu, bukan peninggal sunnah. Sehingga kata sunnatun muakkadatun di takrib ini masalah secara ahlul ilm. Sehingga diganti fardu kifayah. Nah, fardu kifayah pun kurang ekstrim. Cara mazhab Hambali, masa terima fardu kifayah kok sampai omahe diobong. Sehingga pikirannya Ahmad bin Hambal, jamaah itu fardu ain. Bahkan beliau bilang sartun fi sihhatis sholat. Karena nggak mungkin hukuman se ekstrim itu kemudian hukumnya hanya berstatus fardu kifayah, pasti ekstrim dong. Makanya Apa Imam Ahmad bin Hanbal berpendapat jamaah itu fardu ain atau syartun fi sihhatis shalah. Paham ya? Berarti ya tadi dari sunat muakkadah menjadi fardu kifayah, bahkan cara Hambali fardu ain ada kemarin syarat sholat anggap fardu ain. Nah, itu kan kelihatan karena bagi ulama itu penting. Kan nggak mungkin sunat yang kita definisikan dilakoni untuk ganjaran, ra ditinggal gak popo. Wong ditinggal ra popo kok Nabi kirim kontingen kon merangi misalnya. Ini kan aneh. Nggak mungkin dong kalau status sunat kemudian dapat sanksi se ekstrim itu. Nah, makanya meskipun kitab takrib, kitab keramat muni al jamaah sunnatun, sampai sarah langsung direvisi. Yang benar fardu kifayah. Terus sarhun ala sarhin bahkan coro Ahmad bin Hanbal sartun sisi hadis sholat. Agak saja fardu ain. Nah seperti ini itu kan nah, dari Imam Nawawi nanti kalau redaksinya Muharrar tak anggap salah secara disiplin ilmu langsung tak ganti. Tapi wa maksudi bi at-tanbihu alal hikmah fil usul an ibaratil Muharrar. Wa fi il haqiqah jenal ing dalem nambahi catatan. Karena tadi seperti yang saya katakan tadi Imam Rafi'i ono mirip-mirip ulama dhisik. Kadang catatan hukum tidak disebut. Kemudian era Muharrar era kitab ini disebut wa fi il haqiqah jenal nambahi qaid au harfin to nambahi huruf au syartin utawa nambahi syarat lil masalati maring masalah. Jadi misalnya kayak ngene lah, misalnya Muna ngarang kitab wali iku bapak. Nak ora ana bapak iku mbah. Saya ulang lagi, nak ora ana bapak mbah. Mungkin karangan ini cara wong awam itu lazim yen gak ana bapak waline mbah. Tapi kemudian karangan ini jelas cacat. Karena mbah itu a'ammu min ayyakuna abal ab au abal um. Paham ya? Maka setiap sarah wali itu bapak. Kalau nggak ada bapak itu jadun. Kata matan kan gitu. Pasti sarah langsung bilang abul ab. Kenapa? Abul ab. Bapak bapak. Karena kalau tidak ditulis abul ab, jad itu memasukkan abul um. Padahal abul um nggak pernah sah jadi wali. Paham ya? Maka redaksi jadnya harus diganti. Abul ab. Ya saya ulang lagi. Ya, itu cara orang awam ramah salah, tapi cara ahli ilmu kan kasus. Oh kasus besar karena nanti kalau jad bisa difahami abul um. Paham ya? Jadi misalnya saya mati, walinya anak saya tasbihah itu Hasan. Kalau bapak dulu ya karena ya. Kan abun fa abuhu kalau enggak ada akhun sakit. Enggak misalnya bapak masih sugeng. Bapak masih sugeng, walinya anak putri saya kalau saya mati itu bapak. Paham ya? Nah bapak ini jangan redasikan jadun tapi abul ab. Karena kalau redasikan jadun bisa mbah dari istri saya. Paham ya? Dan ini masalah. Karena mbah dari istri saya enggak pernah jadi wali. Makanya sarah abun fajadun keliru, yang benar abun fa abul atau abul ab. Paham ya? Nah itu bagi alul ilm kan jelas. Artinya gini, andai kan ada satu matan kok bilang abun fajadun, maka kata jadun pasti diganti abul ab, karena ini lebih jelas. Karena memang jadi wali itu bukan sekedar jadun tapi abul ab. Paham ya? Jadi ya, seperti itu kira-kira. Jadi masalah yang karena menimbah itu mbah kosopo. Tapi kalau abul ab kan bapak. Ya sudah itu lebih. Itu mesti ada ilhaku qaidin au syartin masalah itu. Nah, kata Imam Nawawi wa aksaru dzalika minad daruriyat allati la budda minha. Wa aksaru dzalika uti aki-aki mengkono-mengkono ikilah apa tambah ya tambah atau udul kan mungkin wa aksaru dzalika ya bener bakar mengkono-mengkono dzaliku wa aksaru dzalika min ilhaqi qaidin au harfin au syartin utawa ziyadati qaidin, semua itu tak tambahkan minat iku minat doru riyad saking barang-barang sing kudu atau sing terus allati kang labuda kantan corona minha saking doru ya. Jadi jangan Imam Nawawi jangan salahkan saya karena kadang mengganti kitab Muharrar redaksinya, kadang saya tambahkan catatannya, kadang saya tambahkan apa-apa, semua itu karena keharusan allati kang ya yes, kayak misalnya ngene lah namun misalnya suatu saat aku kok nulis tafsir misalnya saja ya tentu haula ibanati hunna abdalakum ba'da abdin sahih. Paham ya? Tentu kita akan menambahkan itu karena takut difahami itu kosongan. Pasti akan seperti itu apa? Pasti akan seperti itu. Paham ya? Ya misalnya seperti itu. Pertama misalnya salat mayit itu fardu kifayah. Ya kata Fathul Gharib, apa kata Takrib, salat mayit itu fardu. Pasti ini ada salahnya. Ada salahnya adalah ternyata yang tahu mayit ning jalan kowe tok. Makanya sarah nambahi. Tapi andekan yang tahu hanya kamu tok, satu kampung yang dengan mayat hanya kamu tok, ta'ayyana alaika, maka wajib kamu. Berarti dari fardu kifayah berubah jadi fardu ain karena yang tahu hanya kamu misalnya. Nah mau tidak mau kan diberi catatan fardu kifayah itu adalah kalau satu kampung normal dan sudah ada yang nangani, maka itu fardu kifayah dan sakoto anil baqin. Tapi kalau yang ada hanya kamu, maka nanti berstatus fardu ain. Nah, ya kira-kira seperti itu kan terus nambahi fardu kifayah in kana kadza. Paham ya? Dan fardu ain kalau begini. Nah, mau tidak mau kan harus ada apa? Tambahan. Makanya kata beliau wa aksaru dzalika minat daruriyat, setengah sanging barang-barang sing pokok allati kang la budda kang tan kena ora minha sanging daruriyat. Wa ala wa lan iku ing atase Allah sarasan al-karimi kang api anto kang lomo iktimadi utai tetanggangan ingsun. Wa ilaihi lan maring Allah sarasan tafwidi utai penyerahan ingsun wastinadi lan istinad ingsun. Wa asalu lan jale ingsun ing Allah anaf aing paring manfaat bi biadal kitab lima ring ingsun walisairil muslimin maring sekabehane tiyang napa Islam. Warid itu master standard apa? Master standard. Wa asaluhu anaf abihi wa rizwan. Ora ono sing nganggo al ta ya. Kabeh redaksine waridwan nih. Wa asaluhu anaf abihi li walisairil muslimin. Dene warodi atau waridwan. Mosok kabeh. Ono sing naskah beda nih. Kulo ya rada ganjil. Ono sing teke beda. Kita mau apa? Apa? Apa ya? Ndak. Sing wadah. Tapi ya aneh redaksine. Sini yo apa terus? Nggih waridwan. Waridwan ya? Nggih. Oh, iku rada lumayan iso di atopno ning anaf wa as'aluhu anaf ali warid wa nahu as'aluhu Ridwan. Ono sing waridwan. Ya lumayan rada maju. Ya ganti Kang ganti. Oh, waridwan koyo aneh. Ya namun ya. Ganti ganti apa? Ridwan. Waridwanahu wa as'aluhu ridwanahu. Kan lumayan iki iso dipaksa. Iso dinego no. Waridwanahu lan ingsun njaluk ing ridane Allah, ngridani anni saking ingsun wa nakhiba ilan sange pira-pira kekasih ingsun wa jamil mukminin lan ridani sekabehane tiyang napa? Mukmin. Ali.